Oma second 2 lantai, kamare ono telu lokasine nak Surabaya, tepatnya nak Pakal rek yo. Iki istimewa nih lokasi ki dalane ombo rek yo, akses 2 mobil iso rek yo. Sepilo cak tonggo cak ambek dalane lho. Nggih monggo Ibu. Nah rek yo, dalane ki ombo mobil iso simpangan sisan. Soalnya dalane ki kurang lebih teko lebare iku hampir 8 meteran rek yo. Loh, omai wapi ukurannya 4,5 kali piro cak 15 ya cak yo. 4,5 kali 15 harganya cuma 500 jutaan. Wes free packer, kanopi, yo. Terus karpotnya gede, mobil opai elos iso masuk nak kene kira yo. Tenang aja, jangan khawatir nek masalah karpot yo. Terus fasate wis apik yo. Model oma kekinian ono batu alam, lampu sorot kanan kiri. Terus nduk kene iki ono taman. Jadi iso gawe penghijauan lho, apik yo. Banyune nak pakal iki yo wis PDAM rek yo, soalnya asli Surabaya. Lanjut langsung masuk air rek yo. Hadurnya masuk sepatu tak copot rek yo. Soalnya wedi kotor, soalnya omahe wong iki rek yo. Second yo. Assalamualaikum. Nah, kamarnya ono telu, plafonnya wis drop ceiling ya rek yo. Wis ngene iki. Kamar nduk disar iku ono kamar situk, sepilo cak yo. Sepurane rek yo aku gak mlebu soalnya wedi ono sing privacy apa wedi ono barangnya wong iki diilang aku. Lah terus nduk kene iki ono ruang tengah, nduk kene iki ono dapur yo. Lumayan gede dapure, Donisar kena di dekek perabotan. Terus nang kene iki ono ruang terbuka rek yo. Nah, kena gawe ngepe kumbahan, kena gawe ngepe manuk, kena gawe ngepe doro, ngepe klambi yo kena, ditutup yo di kayak fiber yo kena. Nah, terus untuk kene iki ono kamar mandi bawah, kamar mandi utama sing super gede kena gatus wong 70 lah. Sio-sio emot, kloset wis nggih kloset duduk yo rek yo wis tak keramik anti rembes-rembes. Lanjut nang lantai loro rek yo. Nah, totalnya kamarnya pakai telu nisar situ, nukur loro. Kamar mandi ini ono loro, nukur ya ono situ rek yo. Nah, terus tanggane ku mini rek yo. Dadi enak, tanjakane ku gak terlalu pegel. Loh. Meskipun omeh second, tapi omeh sih rada api. Iki kamar kedua aja sepilno. Sepurane rek yo aku gak masuk. Wis tak ngomong deket awal soalnya ono material apa barang-barangnya pihak pemilik jadi gak wani loh. Wis drop ceiling kok kira ono ruangan kena digawe apa yo bercengkrama karo warga. Kene ono kamar mandi di atas ya. Untuk kamar mandi di atas iki gak ono kloset rek yo. Khusus kena gawe keramas tok sampai adus. Terus iki kamar ketiga Nah, kebetulan kamar ketiga aku masuk karena kosong. Terus nduk ono pintu arah nang balkon. Kur sepil nang balkone sepurane rek yo dikunci. Terus nduk ono jendela langsung menuju nak balkon. Lah, wis nang digas rek yo. Omah iki second rasa baru yo. Si anyar yo rek yo. Lokasi ini nak Pakal, ukurannya ukurannya 4,5 ya cak yo. 4,5 kali 15, harganya 580 juta masih bisa nego. Nek sampean pengen takok-takok, pengen lebih jelas sih langsung WA nomor ono bio profil rek yo. Omah iki lokasi ini nak Pakal, tidak karo rumah sakit BDH, rumah sakit Islam, Taman Cahaya, SMP 14, JK, tidak kabeh yo. Karena lokasi ini strategis, akmure ning nggo mobil, nggo bis iso masuk kabeh karena jalannya aksesnya gede. Wis ngono ae nek sampeyan pengen takok-takok survei lokasi 24 jam non stop, hubungi Kurniawan Properti. Tak tunggu salam kabeh urip sama-sama perang siji sarga. Bye bye.